Wes tembang angel-angel gitu. Iki penyanyi-penyanyi handal. Lah ya, asik. Spesial buat Mama Pon. Apa sini Mak Pon? Mbak sini. Yono duduk aja. Yen mulane aku ra wis kandha aku nesta lan ora bondo donya man yaktine mung kepranan marang paturung kenyataan. Seluruh keluarga besar Pak Sairun, Pak Mesto semua juga sini. Rekan-rekannya mau joget semua. Ayo Mas Fajar, Mbak Yana, Monda Yuswa, Aja Citra, Wong Citra bakal namai Tono. Sairun sliramu biyen nate janji ning nyatane saiki mung tansah gawe gelo. Biyen mulane aku ra wis kandha aku nesan ora padha donya man yaktine mong kepranan barang kang durung kanyatan. Dik ya, berhubung ini pengantin, Ya. keluarga besar udah turun. Setelah ini lagunya Selendang Biru, seluruh rekan-rekan dari Ya. pengantin mau joget semua. Ya. Ini udah siap lah nanti. Sekali, Nah, Mbak sekaligus Gia. closing. Urung. Urung. Tintane Ya. sih. Nah, ayo. Mbok ya eling Saya suwe saya mundhak yuswa. Aja cidra yen cidra mundhak marai itu
batin. Ayo Dek Yudi. Kemampuan bergoyang bersama dengan trio
artis Gemabuana. The star, my darling, I am always waiting for you. Matur suwun, terima kasih untuk artis-artis dari Gemabuana.